pripun niki nggih? Jebul siswa-siswane Begawan Kesa Sidi nadyan wujude kewan-kewaning boten saged disangga enteng. Kurawa sampun bubar mawut. Prayoginipun pripun niki nggih? Paman. Salebete sami Bandayuda niki wau kula miling-miling nyaketi pertapane Begawan Kesa Sidi. Lan cetha yen niki pepakem Makutha Rama mboten badhe dipun wedharaken. Lah nggih. Cetha mboten diparingki lajeng kersanipun kula ajeng nyolong laku golek lenane Begawan Kesa Sidi. Badhe kula lepasi senjata Kunta paman. Oh nggih prayogi sanget mriku nggih mang lepaske senjata Kunta. Dewa Bathara ing atas Narpati Basukarna kae satriya lan senopati nanging kok laku culika nglepaske gegaman mongko sing dituju sesembahanku Begawan Kesa Sidi yen ngono tak saute pusakane Karna kae. Pusaka kula senjata Kunta malah disaut Anoman pindha dipun lolosi otot bebayu kula. Mongko menika pusaka ampuh paringanipun dewa paman. Aduh nggih. Lajeng kados pundi menapa mundur mawon paman? Kula mang dawuh mundur. Kula ten mriki mawon taunana windanana kula dereng ajeng wangsul. Yen dereng wangsul pusaka kula senjata Kunta.
Genti kang cinarita sarenging lampah ing sawetaning negari sing glawura wonten asramaning pendhita winastan Pertapan Dasana kinarya pertapane sak raja pandhita peparap Begawan Wibisana karana sutaning galih kaya wis rumasungkan dateng eden-edening Marcapada labet kapegatan sing pepunden kang wis ngruwini nyuwarga ing Guruloka. Surya Pantara Ratri Astining galih parikedah sumusul dhateng kamuksaning Sang Prabu Ramawijaya. Kaya mangkono sigra Amurwani kang pandulu sedyaning kayunarsa awegas hawa nafsu patang perkawis ingkang mapan ing angganing kotap. Dadah sekala ana cahya mijil saking jagating Dyan Wibisana nanging ilanging cahya dadi wujud sipat titaing Bathara kaget kadurwekasan Sang Begawan Wibisana dadi jugar semedine. Toto kadwisaya Indraksasara Maruta Bawana Gana Margana gawe jugar nggonku patrap semedi temah dadi gragapan rasaku iki kok ana sipating titaing Bathara kang mijil saka anggaku. Ana cahya patang perkara sapa kowe? Oh kula pun Angkara, kula menika yekti kadang paduka nunggil sajuka dhateng Angga Paduka. Mangku cahya abang pramila paduka gampil. Ndawaken deduka tuwin gampil kebranang. Menika awit saking pakarti kula. Kula ugi kadang paduka nunggil sajuka ing Angga Paduka. Nami kula pun Ludra. Mangku cahya ireng. Pramila paduka gadah raos luwe kepengin dahar ngunjuk menika wakarti kula. Oh ladalah. Kula inggih kadang paduka nunggil sajiwa. Nami kula Sukarda. Mangku cahya kuning neng boten enten buta werna kuning. Saentene nggih ngaten niki. Pramila paduka gadah pepinginan ngadi sarira, ngadi busana remen ulah asmara. Menika saking makarti kula. Nadyan kula ugi kadang paduka mengku cahya seta. Nami kula pun Nuraga.
pramila paduka gadah musik tumindak suci remen olah manembah jati. Oh, dadi kowe kabeh kadangku Caturwarna. Kula ninggih dosang peremban. Wit brol mijil wonten ing Madyapada kula kadang menika sampun nunggil sajiwa kalian angga paduka. Nanging kenging menapa wekdal mangke paduka bengkas. Kenging menapa paduka tega dhateng kula. Kadangku Caturwarna, ora teges aku tega marang kowe kabeh. Nanging pancen kalenggan iki kowe kabeh kudu oncat saka anggap. Krana aku bakal nggayuh sampurnaning urip. Mula aja nganti padha ngrendheti sedyaku kudu tak bengkas. Aduh, yen mekaten kula sedaya nyuwun dipun sampurnaken babar pisan peremban. Wih lah dalah. Yen aku kudu nyampurnake kowe kabeh, aku ora iso. Nanging ana dalan kang prayoga kanggo kowe kabeh. Mlaku wong ngerengetan bener. Mengko yen ketemu satriya bagus ngaku satriya Madukara kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka. Kowe kabeh padha njaluka sampurna lan tak lilani supaya manitis marang satriya iku. Oh inggih matur sembah nuwun sanget. Yen ngaten sewang-sewangan nyuwun pamit penemban nyuwun pamit ingkang padha surti ati-ati.
saya dalu ras apyara sorot lintang kangku wedhap titi sonya madya ratri lumrang gandaning pos pita karanggan putyanira sang Twijawara mrengeng lir swaraning madu branta manungsung sarining embang bocah bajang ireng angin sireping sang wang araka gumanto sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung saing wang pertangga patingkang jemedhul saking perang wetan nadan kelingan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya Dewi tata sing kamantian dewasane nang nawau kawusa wancine wis ngancik gara-gara Sukra mangkara tumpak mendo tete kaloba sumawer cita anggara rekata Buta Maesaras pati mintuna Eka Dwi Tricatur Panca Sab-sabta hasta Astana dasa Goro-goro apa to pertandane goro-goro Goro-goro ing jagating pakliran saiki amung ngurmati mijilira parapat punakawan Kilurah Sumargareng Petruk Smawana Kilurah Bagong ingkang samya gegecekan madyaning ora romba alon arire
Sore-sore padang bulan ayo padha padha dolan rene-rene babarangan rampe-rampe dalem gojekan
Gara-gara Kang Gareng. Ha, gara-gara truk. Gara-gara iki sowan ana dusun Karangasem. Ponjong Gunung Kidul kene. Mau sore jan rame banget. Iya tekan saiki kisah rame. Isih gayeng. Sekarang ya apa jenengane? Mau apa jenenge limbukan gasik? Iki gara-gara ya gasik kuduan. Neng bubar tetep jam 3:30. Jeblok gundulku iki bare iki. Ora masalah nek aku ki wonge ora masalah kok. Anggere iki kono bahan. Anggere awake dhewe iki engko bedhek-bedhekan ki wis suwe banget kuwi. Bedhek-bedhekan tur diselingi karo gathik glinding. Wis suwe banget kuwi engko. Karo kutut manggung, wah suwe banget gathik glinding tambah kutut manggung. Gara-gara le bubar jam 3. Ayo nek gara-gara bubar jam 3 lakonmu piye, Gong? Oh iya. Ha iya no iki kamangka jam 4 kurang 10 menit ki biasane ya wis adzan. Heeh, mulane tur iki masalahe ya. Masalahe piye masalahe? Masalahe lakone dawa mburi. Umpama iki engko gara-gara rada mblandang 30 menit ngono. Mburi iki wah. Kacau balu tenan. Ha iya mulane iki karo ngomatke jam, Gong. Aja bablasan engko nek bablasan ndak. Ndak bablas soalnya umpama bablasan ngono ki nek sing kanca-kanca ki ora masalah. Ora masalah. Ha apa? Heeh, sing masalah ki kowe. Ha iya. Sing masalah aku. Kamu kaki naskah aku ra soling ringkas ta. Lah iya, turise mejang barang to mengko, Gong. Heeh. Aku arep melu ngrungokke wejangan men dadi pinter aku. Iki timbang ora omongane bedhek-bedhekan wae. Wis bedhek-bedhekan wis lawas banget, Gong, mbok ora usah, Gong. Lah iki anyar lho, aku ndek anyarne lho iki. Tak jamin ora lucu wis tak percaya. Ha apa iki? Ayo mumpung ki Kang Gareng kuwi sing kon wangsulan kuwi. Apa kene, Kang? Bedhek-bedhekan apa kene iki cah pinter sih. Kene iki mbiyen ki sekolah ki ya tutuke padake. Heeh iya percaya aku nek karo kowe iki. Saiki tak bedheki bab kewan. Kewan meneh iki. Wingi bar kewan lho. Ora masalah sing ana kewan ya. Apa? Kewan sing ora oleh mlebu pom bensin. Apa? Ayo kowe kuwi apa malah tekon genti? Kewan sing ora oleh mlebu pom bensin. Gajah. Ora tetep oleh gajah iki. Jaran. Jaran tetep oleh, jaran ora apa-apa ning pom bensin kok. Pitik. Alah pitik iki paling ger ngopo to? Ninggali reget paling. Dadak nyapone. Udu liyane. Iwak ra iso ning daratan. Nek dilebokne akuarium digoreng pom bensin iso aku tetepan. Terus apa? Kira-kira sik kewan sing ora iso mlebu ning pom bensin. Kodhok. Gak iso kodhok. Aku nek ngorek ya. Be gayeng banget ra? Ora. Kenapa apa ngene iki wae sing penting ku apa jenenge? Dawa banget isian wektune iki soalé nek ora omong-omongan ki ya. Ndak ngelangut. Tur iki ya isih dikancani karo Dik Lintang Kairo. Ha iya no, ya masa adik kon omong-omongan dhewe ya ta. Engko bedhek-bedhekan karo Dik Lintang ki lak gayeng banget pisan. Bedhek-bedhekan pokoke malam ini bedhek-bedhekan. Ning sing ana kutut manggung barang e. Ora apa-apa, bedhek-bedhekan nomor 1 kok. Apa ora kutut manggung sik, Gong? Kok sik. Apa bedane lontong karo tempe? Apa bedane? Apa, Gong? Nek lontong telepone tempe ki arem-arem. Nek
Dudu aku lho sing omongan kuwi mau dudu aku. Kowe suwe banget lho, Gong. Ora masalah. Suwe kae nek ora lucu kan ora apa-apa. Heeh. Gayeng ya Truk ya. Ra. Dalope medun dalope. Sopo? Kae sing jara sandok kuwi. Jara sandok ndase tok lho. Sing selewah kok gur sirahe. Ayo kuwi karang yo. Wong aku nang omahku le apa aja omongan karo aku ki gleleng, Gong. Piye lho omongan? Aku ku pengen nganu Mas, semir ke lho sik. Apa disemir separo terus mengko dinae motif. Tuh. Apa jenenge? Terus dumeh wingi bar cekot sepatu. Saiki wayangan sepatune ora tau copot. Pamer kok ya iso murup kok ya sepatune kok ya. Ha iya. Dipaku kok. Kat mau ki dienggo terus lho, Gong kowe. Heeh. Kaya jaran. Ha iya. Apa sikile iki dadi siji karo sepatu apa kepiye aku ya ora paham. Lho sepatu ora tau dicopot. Rambute selewah. Kaya ngene iki. Uteke kesemira ya kira-kira ya. Embuh Gong tekono-ono kono. Aku memeng aku omongan karo kae. Males aku. Malesi nek wonge kok. Omong dhewe to wonge to. Nang ki wae wis ngono kae. Ora apa-apa karang biasa to. Kae iki lehku nemu e mbiyen. Nemu endi, Gong? Nemune nganu pasti. Pasti ki apa? Pasti ki pasar kewan ki lho. Oke lah omongan dhewe to. Biasa ngono kuwi, biasa. Aku lali nukokke obat nek duitku entek. Mulane ra tak tukokne obat dadi omongan dhewe ngono kuwi. Kuwi kira-kira sing rada tegel sithik dikampleng ora apa-apa kok. Men rada apa jenenge mari sithik lah kuwi. Apa njaluk tak tukokke obat cuket apa piye? Rodam. Wis jan. Aku kok ya iso ketemu karo wong kaya ngono kuwi. Ketoke iki aku iki ditakdirkan untuk berteman dengan manusia-manusia unik. Soale kowe ya unik, Gong. Oh, aku kan anomali. Aku kan anomali. Anomali. Wis ah. Ha iya, mbok kuwi. Sapa jenengane kuwi? Bintang tamu Mbak Lintang kuwi dijak omongan, Gong. Ha iya no ya. Namanya bintang tamu ki. Mesti bintangnya tamu. Mbak Lintang? Nggih. Wah, isih. Kok tumben durung bubuk. Ayo, halo sayang. Halo Apa juga. kok? Mbak Lintang ya, Mbak Lintang. Heeh ya lali karangan ya. Biasane ki amen iki wis antuk-antuk turu kae wis ngantuk. Enggak, aku tadi udah tidur. Wah, aku yang belum tidur ini. Kira tak Nina Bobo. Yo, Nina Lah, kan Bobo. kemarin aku di Nina Bobo Mas Gading. Oh iya. Heeh. Ora ngerti to nek aku ngenina bubuk. Mulane. Pripun, Mbak? Kabare? Iya, Mas Gading sehat, belum ngantuk, Alhamdulillah. masih fresh. Jenengan gimana? Tasnya fresh to niki. Wah, jantaran. semangat pokoknya. Nggih. Nungguin Mas Gading sampai bar pun semangat. Wah, tenan semangat ngantuk gini. nggih. Nggih, pancen aku sesuk ki sekolah. Oh, sekolah. Sekolah. Aku barang ya kuliah sesuk ki. Sesuk ki pelajaran praktek ki ora oleh bolos. Lah. Mas Sesuk ki. Gading berarti sering bolosan ya, Mas ya? Bolosan, Mas. Aku meneng wae soalnya bener. Ora apa-apa lah. Nggih, Pak, niki ajeng nembang niki. Kutut manggung sudah ready atau belum, Mbak? Aduh. Sing gayeng mung gur kiwa panggung. Iku do sing dolop-dolope do berkumpul ning kono kabeh apa ya? Kutut manggung nggih. Nggih. Niki enten anune kok gampang. Iya, Mas Gading. Enten iki lho iki ana sawerane mau iso ana tak gawa kabeh iki. Dari siapa tadi Mas Gading?
Dari mana ke mana? Tenanan loh Mas. Iya ini saya juga tenanan nih. Oh ini malah masih buka liriknya Lintang Asmoro. Sebentar ini HP-nya ngelek-ngelek. Nanti toh mau. Nah ini saking Mas Pen-Pen Diwangun Banyumas. Oh nggih. Nggih. Dari Banyumas nggih. Nggih niki request Kutut Manggung. Nggih. Niki langsung kula nganu mawon. Langsung sah ben adil apa jenenge? Niki. Oh Niki nggih. nggih. Terima kasih Mas Gading. Iya matur sembah nuwun. Kok matur sembah nuwun. Wong durung sida kok matur sembah nuwun ki piye to? Kowe iki ngopo e, Gong? Domonge aku ki Piye to jane? bengi iki lagi ngebleng aku ki. Aku ki kowe iki tok iki ketularan, Gong. Heeh. Aku saben dina awor karo kuwi sing sirahe slewah terus dadi melu slewah aku. Enggak apa-apa. Tobat tenan kok. Grogi ya Mas ya. Tremor grogi. Ora aku kok grogi. Ora guyu kowe. Nggih niki Kutut Manggung ya. Nggih Kutut Manggung no. Lenggah mawon niki napa? Wah nggih lenggah to Kutut Manggung alusan ngono. Lenggah mawon. Ayo ki kapan mulai, Mbak? Saniki Mas. Oh, sakniki to kula kinten benjang. Yo monggo. Ya ampun gumujeng. Ampun gumujeng. Guyu aku Mas Malian. Wah lah iki karang guyonku ki eye contact tok we guyon wisan. Menggur tak matke wis guyon kuwi wisan termasuk iki. Oh kae to. Dilajengaken, Mbak.
Wah niki lho terus Hujan, Jawa Mas. nggih. Lah. Berarti Ngiyup berkah. nggih Bapak Ibu nggih. Nggih, terkabul artine ngaten menika niku. Niki. Tapi membawa berkah loh. Nggih, Mas, berkah hujan. terkabul niki. Nyapa to ki Mas Mas tinggi Mas? Apa? Ini lho Pak sapa jenenge iki? Mas Hadi itu, Pak? Heeh. Biasa nek yang meniki iki pas aktif-aktife iki. Yang meniki aktif-aktife iki lagi guminjal iki. Mumpung urung turu biasane pamitan nonton wayang. Anggere gawe story kok ngene iki kok pamitan nonton wayang. Wah. Ke fotone foto wong turu kae lho. Ayo ki pokoke kon manggung kabeh ki kan Mbak Sindane manggung kabeh. Nggih. Dari mana Mas? Ha saking niku Mbak Agnes niku. Baru ketekung. Ha nggih, saking guru ketekung. Ben ora merem-merem wae ngene. Wah aku ngerti kok. Ora. Oh, Ora oh. ngerti berarti wong ketemu melek kok. Apa? Batine. Rasa. Kat mau kok sing dibahas meng rasan-rasan ki. Ayo. Gung. Gung. Geser. Wo lah wis to. Yo gesere ora apa-apa yo. Oh, hop nek iso jae bar dipakani nek iki. Sing iki kok bar dipakani tur intonasine luwih jelas timbangane sing sedurunge kita sing sedurunge iki gur diombeni tok. Sing sijine dipakani jangkrik ngono kae. Sip tenan. Aku kira ngerti bab-bab manuk-manuk ngono ku ya sakune-ngene iku kok. Aku muni jangkrik kok gotut kok jangkrik. Adoyan ra doyan aku guwek tak pakani jangkrik kok. Kene iki ya duwe guwek ya padake, apik ya guwek kuwi. Apik guweke. Apik. Delok. Aja no. Cilik. Oh isih cilik. Heeh. Urung metu nganune. Ya wis. Wulu-wulu. Wis metu tipis. Tipis, wulune wis tipis. Heeh. Wis akeh apa urung? Sithik ya nek tipis Ya ki tipis ki sithik. Heeh. Nggih. Warnane rada-rada klawu-klawu ngono kae. Klawu. Heeh. Apa kae? Bul Pak Wasito ki ya iso ndadel ya apik. Lah niku malah lucu ya. Lucu banget malahan jane iki. Tenan meneng-meneng ki saru banget malah. Malah menjuras menjurus. Nggih. Mr. Bean. Punta Dewa iki. Yo anu jajare. Oh piye? Apik to sing iki kakean mbakku. Isa ben dina iki
Dipakani karo campuri baku mboko sithik kae lho. Dadi iso kaya ngene iki. Heeh. Gesere ragong. Ha iya no kudu no. Jajare. Gesere iki apa to jane iki? Aku ya bingung lho ngomong gesere iki. Ya pokoke geser ngono lah. Ayo, sapa to Mbak Ayu? Wah, sing iki wis ngancing nek iki. Wis ra iso iki sok dibeleh wae iki sok. Ah ora metu kunge kok. Lah ya piye arepku piye ono sing gergeran ngono. Lah ya kowe iki tontoke nyawang kutut karo do guyon. Agiher lho wis gegrek ngono lho. Lagi her ya kok. Agiher lho wis kemekelen lho piye. Urung kunge kan apa jajan? Heeh. Ya dicoba kunge sing muni ora. Nek mung tekan her ki ora. Heeh. Gumun aku apa to sing diguyu iki? Apa? Dikapake kok nganti kaya ngono kuwi lho. Heeh. Yo. Kata. Tenan to. Blan wae iki truk truk. Heeh. Ya aja dibelah ya. Ditongseng ngono lak daginge sithik-sithik campuri kobe sing akeh. Karo lemah sithik. Ya ora enak ya. Ora apa-apa aku kae. Gule apa tongseng sapi. Goleke kobe stok. Karo campuri sendal ngene. Boleh ngunyah ngasih bongkong ngene. Yuk. Lho. Diimbangi karo keyboard. Lah kepiye to nek Mbak Geter iki karang saking trampile. Oh, lah ya mentes saya. Nampil tenan nek Mbak Geter iki aku. Terampil. Apik. Apik dicet. Alah nesu. Nesu. Saya tua kene saya nesunan. Heeh. Cepetan kok ya. Anu Mbah kacamatane pun ganti dereng, Mbah. Kaca tingale. Oh, lah nggih pun nek pun. Wojo. Kualat lho kok, Mbak, tenan. Ampun. Senut ngono kuwi kok. Wis banget aja dieling-eling aku nek kelingan kowe. Terus kualat terus lara untu aku saestu ora ngapusi aku. Bar mune tambah untu kok tubles. Ora langsung lara aku kae sedina kae langsung kene iki wah. Kuwi jenenge kualat kok ya. Lah iya aku lah ya wis lang. Aja ngono kuwi karo wong tua ki. Aja ora apik ngono kuwi. Wis rong iki mau kile manggung nggih. Lah neh apa wis? Oh wis. Ya. Heeh, wis lak arep dibelah to. Jajare. Aja dibelah. Ora. Aja dibelah. Ora dibelah. Bedet. Ah iya. Yuk, geser.
Jebul Mbah Wanda ki ya iso saru to. Iso saru jebul. Apa hubungane? Sing nyaron karek usul ora kae. Ya wis nek ora. Ora guyu kok malah guyu ki. Sabar, Mbah, sabar. Sabar, Mbah, sabar. Sabar. Sabar, Mbah. Ampun kesusu, Mbah. Oh, toh. Seneng aku jane iki. Seneng jam iki. Pripun, Mbah? Ora. Sapa iki bagi terus? Wah, Bu Wahyu. Ayo Bu Watu. Oh. Kok iso iki? Iso wae aku apa iso. Ih, apa? Yo. Sambung. Rada kademen nek iki. Piye pripun? Rada kademen sithik iki. Ora. Ora to? Ora. Ya wis. Ora ya wis. Ora masalah kok aku kok. Ora apa-apa. Ora kadung. Ora apa-apa. Ora masalah aku kok. Kademen ora masalah. Ora ning kurang angin. Kurang angin. Hadi saiki. Dikompo. Sampun ya Mas Jelan. Pripun? Nggih, sampun. Iki bintangnya warga laras. Yo. Pasti. Ayo Kur, kok Kur. Padake pitik aku. Ya maaf, nek ketrucut kok. Lho, lak mrene Kur tenan to. Wah, ejan iki. Lagune Pak Geter kok. Tenan iki. Iku tute bar ngelek keyboard. Ngelek apa? Keyboard. Keyboard. Heeh. Ngerti keyboard ora? Ngerti. Heeh. Ngelek pring ngono sisane. Tuh. Ora. Tralis wae. Ngelek teralis. Pring sing dawa. Pring apa sing dawa? Apa? Pringmu. Ngonamu. Tahu weruh ye? Biyen tahu, wis tahu tak dusik. Kan biyen. Saiki ra gelem ya nek tak dusik. Ra Mbok oleh tak. ra berevolusi. Wah, gak aku kok ngono kok. Ra apa-apa gombane ra omongan. Heeh. Sampun? Sampun. Nggih pun. Ane lagi pisane. Pindho ya wis ra kuat, Mas. Wis kuat. Bisa. Masa to? Piye iki? Ya wis kok, nek wis ki wis kok. Ya wis. Nggih. Diteruskan, Dik Lintang. Nggih, Mas. Nggih. Monggo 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 monggo
Dadi manggake aku yo nggih, ngono ki to. Ya dong apa ta iki jane iki? Aku ki melu nyenggake kok digegoyu ta. Apik ta mukaku? Andiane kok. Apik ta? Tukunen.